Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wal hasad drengki, hasud iku penyakit sing jarine Kanjeng Nabi sak pira akeh kaapiane menungso lir kadya diobong. Sampai nenggone hadis Kanjeng Nabi ngendika sak pira akeh kayu garing nek diobong tek telas babar blas. Sak pira akeh kaapian sampean ibadah sampean nek sampean hasud langsung lir kadya kayu diobong tek babar blas sampe dicap wong hasud ora iso mlebu swarga. Sampai ana cerita duwa ana kitab Ihya pimpinan pondok sing paling pinter moko hasud matine mati kafir. Critane dawa cah besok kari-kari critakno. Hati-hati lho hasud iku opo to? Gak seneng atine nek koncone oleh nikmat. Ana koncone ayu mangkel, wok gak burik nek penyakit nek kapokno. Ana kancane oleh ranking mangkel. Mangkel-mangkel gara-gara koncone oleh nikmat iki jenenge hasud. Nek kepengin ketularan boleh. Koncoku oleh ranking aku kepengin kaya iku boleh. Tapi aja mangkel. Koncone duwe sapi diracun mati. Ngene penyakit sak anak turune biasae ora iso waras. Saman delok wong hasud-hasud. Kene niteni lho, kene panggonan ditakoni wong lan biasae blak-blakan nek ngomong rene ana wong saiki melaruat gak mupakat lorone sampe tangisan Cina tak takoni sampe aku gak percaya sampean kengen opo takon sampe kaya ngene lho ya atine lho kok gak mati yo ngene iki temen kok upamane ngombe racun iku oleh aku ngombe racun tak takoni suwe-suwe dadakan ngaku ngeten lho Pak kula biyen duwe kesalahan kali tangga kula kesalahan opo tonggo kula sampe ini lemu-lemu lho Pak, tak racun mati karo innalillahi. Pak, tonggo kula nangis kelongkongan sampe ini mati kula racun. Lah sampean njuk sepuro sampun untung sampean njuk sepuro. Tapi sampean kandhane sing racun mboten Pak, gak wani nek kandha kula direpotno. Pun suwe pun enten 10 tahun yang lalu. Gara-gara ngeracun sapine tanggane loro mati. Sampai saiki penyakit sing cekot-cekot gak karu-karuan iki alamate calon swarga jangan ini mana gak calon swarga langsung mati mlebu neraka ini angel besok gak kira iso mlebu swarga nek gak disepuro wong sing duwe sapi kelongkongan sampai 33,000 tahun tahun akhirat tuh sedino podo karo 50,000 tahun ping no kira yuk 50,000 ping 33,000 baru dhewe iso mlebu swarga. Iku wis dituntun Kanjeng Nabi gara-gara dijalukno sepuro wong sing sapine tau diracun. Hati-hati lho ana sapine tanggane lemu dadakan diracun mati. Saiki kenek perkara. Biasane sak anak turune kok ngono ku. Dadi perkara kabeh aja ngono iku arene hasud, drengki gak apik. Diteruse mau wasamatah senengane misoi wong biasa lambe tipis misoan ngene misoi ngono misoi bawa sampe gak ono wani warek liwat ngene latare wis jukono ki apa misoan wong sing misoan iki tata kramane Allah dititene cangkeme iku dijogo joge misoi wong lho. Aja misai tanggane tutup mulut aja nganti cangkem ge misai wong. Senajan sampean dipisoi aja katik melok-melok misoi. Mundak arane piso-pisoan. Wong misoan iku tata kramane Allah ora iso mlebu swarga. Iku cangkeme elek, sapa doleki dhewe. Nek desa kok nak terkenal, wah iku misoan. Wah ning ngono gak kira iso mlebu swarga. Kondang. Kadang-kadang lanang misoan pisan. Ono ta ngono. Nek wedok pantes. Lah lambene tipis, lanang, lambe kandel kok sek kobre ngubitno lambe. Misoan tanggane. Misoan iku tata krama Allah. Wa tadzallul lil aghnia lan ngrempo-ngrempo marang wong sugih-sugih.
ngrempo-ngrempore wong sugih-sugih mergo njaluk bantuan niku tata krama Allah. Kadean kene gak geduga para belas nek ana drum dipasang pinggir dalan. Saanane montor liwat dijaluki barek ngrempo-ngrempo barek nok speaker diwaca iku tata krama Allah. Diteni sampean sak Indonesia lho cah sakmene akeh iki sing akeh Surabaya mengetan. Wangger dalan drum dipasang nggih masjid ae lho saanane montor dicegati barek nggo jaring. Memalukan cah memalukan kok Lamongan tak larang. Pak Bupati tak kandhani awas kadang Lamongan nang Gresik sik ana. Tuban gak ono, tapi sing paling wake Pasuruan, wis turut pager Pasuruan. Apa mana sing darane Probolinggo, ayo cah Probolinggo itu lho iku turut dalan drum dipasang, ngulon mulai Rembang, mulai akeh, ojo ngono cah gak apik. Lah nek bangun masjid kayak nopo pak diumumno no masjid, derek-derek sopo sing kepengen mlebu swarga monggo urun masjid. Masjidnya butuh yotro diumum nono pengajian sing duwe urun gak usah drum dipasang pinggir dalan bu ngeruti aku kita montang manting kiri bengi-bengi gak ketoro ya lah drum gak diinggir no kurang saya dia nabrak drum keserepet montor aku sampai duret gara-gara drum pasar pinggir pasang pinggir dalan ono air gak gelem nyingkreh no jari nawis dalu malati ojo ngono ojo katik kepingin oleh bantuan masjid langgar banjur drum pasang pinggir dalan memalukan iku termasuk nok kene atadzallul lil aghnia iku nuduna tata kramane Allah wong sugih gak gelem urun jarno aja gak iso mlebu swarga wong sugih kalat lho wong sugih kaya talang talang nek udan iku ketiban banyu dhisik tapi nek wis beg kudu ngrojok mengisor. Ono talang kok udan terus gak ngrojok-ngrojok talang model apa iso grok ae kapok. Sugih yo ngono wong sugih iku nek wis sugih mangan dhisik ngombe dhisik pakaian dhisik nek wis luwe kudu yo mbrentek ring tanggane ring murite ring madrasah ring sekolah ring masjide wong sugih kok alate Gusti Allah. Duwike bukan duwike dhewe tapi duwike Gusti Allah kaya talang. Jadi dianggap wek kuwek kuwek kule bukan bukti ini sama mati gak ada yang digowo wastih korul fukoro lan ngeremeh no wong kiri kiri wong ngeremeh no wong kiri kuarane toto kromo Allah. Hati-hati ini sama ini suge duit jangan menghina orang miskin wong menghina orang miskin iku toto kromo Allah. Fa ummahatu mahasinil akhlaq utahe pusate pira-pira bagus sing tata krama iku hadhil arbaah ikilah patang perkara ku pusate sing wis diterangno winginane do iko iku punjere tata krama apik. Nah tiap-tiap sak perkara iso nyeret sak pirang-pirang sing wis diterangno tata krama Allah lan tata krama apik. Engko diterangno gal siji gal siji. Wal bagi utai sekarine kufuru uha fa iku gak kop furu uha cabang-cabang ya hadil arba'ah wa kullu man utai sekabe wong jamaah kang ngumpul man kamala hadil akhlak yang sempurnane ikilah toto kromo istaha komongko ngeha iman ayakuna ingin to'ono man bainal khol kiono tengah-tengah yang poro menungso malika dikoyo rojo muto'an kang den to'ati wong nek tata kramane apik terus gelem urip nok tengah-tengah masyarakat bagaikan raja di tengah-tengah rakyat masih gak diangkat dadi rojo nek sampean kepengin kaya rojo dadi wong sing tata kramane apik terus sampean urip nok tengah-tengah masyarakat lak kok dirajakno masyarakat dimulyakno wong akeh iku geno donyane durung nok akhirate wong tata krama apik dimulyakno wong akeh wa kullu man jamaa endi mau yarjiul khalqu bali sapa para menungso para makhluk kulluhum sekabeng khalqu ilaihi marang man mau sanane wong padha kemrubut njaluk barokahe dijaluk pendungane sanane wong teko
ana sing nggawa gula, ana sing nggawa klapa, ana sing nggawa apa ning omah sampean. Ku sampean dianggep wong barokai. Mergo sampean tata kramane apik. Wong tata kramane apik ku barokai. Digrubut wong sak pirang-pirang. Tapi sampean kudu ngrumangsani lho. Nek sampean upamane dadi wong tata kramane apik, diteri wong akeh gula, teri klapa, teri sego, balik noreng wong liya. Aja dikumpulno. Dadakan disimpen delenok bang kualat sampean. Bila perlu rokokan be aja, kok rokokan gak ono manfaate. Sampean dikeke rokok pirang-pirang kumpulno. Nek akeh ijolno beras, enakno wong liya. Sampean diteri gula pirang-pirang sampe oleh pirang-pirang kintal kumpulno. Gula wis akeh ijolno beras dumno wong liya gingongoni. Sing gak mampu, sing gak duwe lan liya-liyane. Aja dipangan dhewe. Wong sampean upamane pinter pengajian, wis sudang-suding kaya Jahinuddin saking pintere. Nek oleh duit sangune pengajian, aja dipangan. Gunakno kanggo sedekah. Engko lak sampean malah barokai. Tapi nek sampean oleh pengajian-pengajian sampean pangan gak kira suwe kencing manis, wah kowe sapal kok. Mati ndodok biasae. Aja cagak apik iku duwike Gusti Allah, kembalikan ke Gusti Allah. Sampean oleh nunut mangan, padha karo talang teles dhisik. Tapi aja dientekno kabeh dadakan disimpen bank. Oleh gitu ku semen, gitu ku wedi. Kaya bangun langgar, bangun masjid ngulak direwangi wong akeh. Wakul luman yuk wayak taduna podo manut sopo kholku bihi marang manfi jami'il afalin dalam sekabehane lakon. Wong sing toto kromo nape iku omongane dirungokno. Saanane wong podo ngerungokno kabeh lagi menangan wong tata kramane apik omonge ayo sing kono mungsa-mungsae padha ngomong oh calone pimpinanku iku sing kono meneh sing kene tapi wong tata kramane apik muni B sampean delok menangan sing tata kramane apik sing muangep kampanye ngalor ngidul lho gak ana sing bolo kok isine ngelokno tapi wong tata kramane apik gak gelem ngelokno. Ngomong sak kecap ditut wong pirang-pirang. Niku biasae begitu iku maksude wong nek tata kramane apik omongane dirungokno wong. Kelakuane ditut wong, gerak-gerike dikrubut wong, suwe-suwe kaya raja padahal dheweke gak dadi raja. Wis dititeni mulai saiki dirintis kaya apa sampean supaya dadi wong sing tata kramane apik. Cek iso dadi panutan. Negara Indonesia butuh wong sing tata kramane apik. Apa maneh iso dadi pimpinan pusat nang tata kramane apik. Ya langsung gemari palojina wae lho negara Indonesia iki. Kak umek mendina utang. Coba sampai pegel. Negara subure kaya ngene lho kok utange ae gak iso nyaur sak pirang-pirang. Saiki gak iso nggarap dalan ya mambal tok. Delok ta? Pirang tahun nih rong tahun jalan gak tahu digarap ditambali jalan Gresik pinggir lor tambah nemen motorku sampai bejat lah kaya apa kena jalan Gresik pinggir lor mesinnya copot ya saya kita dandak no oh no motor mesinnya copot gerudak gara-gara jalan Gresik pinggir lor geludak lo mesinnya copot ganti motor si toe saya kita servis no gara-gara dalan Gresik pinggir lor selamat deh, saya selamat mesinnya copot gak apa-apa saya bisa didandak no. Waman utai sapani wong infaka iku pecat total sirno sopoman anda adil akhlak songko ikhla toto kromo bagus kuliah sekabe adil akhlak watta sofalan kesifatan man biadda dia klan piro-piro suwali ihadil akhlak istaha komongko ngeha iman ayyuh roja ngiyanto den tok noman mimbainil bila songko tengah-tengah yang negoro
wal ibad lan piro-piro kawulo. Tapi titeni lho, nek sampean katik gak duwe tata krama, tata kramane ala, tata kramane elek, diusir teko desa teman sampean. Lah kaya apa nyolongan pitik. Sampai pitik gak kok berturu cah saman colong ya yo diubrak teko desa temen. Nyolongan sapi. Lah bendino nyolongi sapi ya sampai polisi gak kok berturu. Lumayan saya kecekel jeneng Tuban kono dibedil sikile. Wong salah polisi bedil aja bedil sikile. Bedil apa nih? Begil gegeril cek kapok. Lah wong maling dibedil sikile. Waras maling maneh. Ya jajal bedil gegere lah gak iso maling maneh kok langsung ring kuburan. Tuban kecekel. Kono nyolong sapi. Ya saiki polisi sini-sini. Sapi entek gak karu-karuan gak iso nyekel. Jare kecekel loro nok kono. Titeni nek polisi gak iso nyekel sapi. Sing nyolong-nyolong sapi isini-sini memalukan. Sapi kok ilang sak pirang-pirang. Ayo nek sampean nang tata krama wolo nyolongan sapi diusir teko desa kono. Gak dikarepi wong. Ki apa wong ku misoan? Ki apa iku nyolongan? Ki apa iku gentonan ya. Iku lah hati-hati. Wal ibad lan piro-piro kaulane Allah gak duwe kanca sampean. Wong sampean beling. Nakal tata kramane Allah sapa gelem sampean kancani gak ono fa innahu qad qaruba sak temene man ikut qaruba teman-teman marek man minasyaiton sanga setan alain kang den laknati sampean dadi bolone setan kelakuane Allah kaya setan misoan ngelok nonan gentoan misoan ngrasaninan nyolongan mari jane kaya ngene. Katian sing paling hati-hati ojo dadi tukang fitnah. Tukang fitnah iku digedingi Gusti Allah. Waklam ngerti sapa sira annal akhlak sak temene tata krama. Sak temene tata krama yutasawar iku den temu apa taghyiru ngowahi akhlak. Tata krama iku iso diowahi. Sing asale apik iso dadi ala, sing asale ala iso dadi apik. Iku tata krama. Siji karo rupa. Nek rupa gak iso. Samane sendek gak iso didhuwurno, kejaba nganggo sandal jinjit mau. Sandal jinjit jare gari gelis mati. Nek rupane jasmani wis gak iso berubah. Tapi nek tata krama iso dirubah. Sing asale mbeling biyen kaya-kaya apa Sunan Kalijaga waktu sik dadi Berandal Lokajaya. Ngrampokno cakaran kulone Brondong riko. Lho, bareng di meguru nok Sunan Bonang malah dadi wali nomor siji. Dari wali songo sing paling berhasil gak ono ngungkuli Sunan Kalijaga, paling sukses. Sayyidina Umar asale kaya apa ceritane? Oh anake dipendemuri puripan. Bareng meguru ring Kanjeng Nabi, gelem mondok ring Kanjeng Nabi dadi wong paling apik nomor loro, nomor telu sak donya sakwise Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Cok kaget, sampean asale mbeling gak apa-apa, tapi mbok yo lereno. Waktu wis mondok malah dadi wong apik. Wong nek kepengin dadi wong apik, mbok yo ngumpul wong kelakuane apik. Nok pandi panggonane wong kelakuan apik, nok pondok. Dadi tata krama iso dirubah. Sing asale ala iso dadi apik. Tapi sing asale apik iso dadi ala. Walau kanat lamun ana apa akhlak iku latak, balora nampa akhlak at-taghyir ing den oai. Lambat olat yektine tanpa guna. Almawa itu petutur-tutur walwaso yalan wasiat-wasiat petakdib lan ngulangi tata krama. Upamane kok tata krama iku gak iso dirubah, gunane apa pengajian? Gunane apa pendidikan? Pengajian pendidikan iku tujuane ngerubah tata krama sing asale ala supaya dadi apik. Oh aku biyen durung mondok ring Sunan Derajat zaman sek sekolah nang Surabaya. Wis
tata kramaku ala bareng pindharing pondok Sunan Drajat diulang ngaji dikandani malah dadi wong apik tata kramane. Tata krama apik iku iso dirubah melalui pengajian, melalui pendidikan, melalui kumpul-kumpul nok pondok sing asale tata kramane elek wis gak mupakat. Nek nang omah nek poso mangan enak kurang enak, enak kurang enak, enak kurang enak kaya kucing. Lho bareng nang pondok dilatih. Malah mulih, malah opah anakku wis gak ngono saiki. Pokoke apa anane ditampa mek legane ati. Biyen kok kurang, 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 kurang. Nek gak dikeki purik. Nek purik turu nang dalan. Jadi terak motor ya, jadi aku jarno sama jadi rak cek kapok urik kok bisa malang-malang nuk dalan yang bodoh yang bawa ini katanya ditulungi, kok jadi ditulungi gak kira gak, ini gak melayu nuk motor bawa ini kondok aku aneh-aneh wai ayo sopo yang ini purik nuk tengah dalan matang-matang ini gak ngaku yuk cak lanang ini ambok ini kondok aku jaluk tuku sepeda motor lah gak ditukok nuk lah kok dadaan moro turun dalan jare cek di trak trek jarno ae mana trek nyimpang nyimpang mbokne kebanget mbokne nuang e ceblek-ceblek dodo tapi tata krama ala kaya mengkono asal gelem mondok ditata pelan-pelan kowe iso dadi apik ngerti ya lho sing iso mlebokno swarga sampean iku tata krama. Ibadah belum tujuan, tujuannya supaya dadi ana sampean tata kramane apik. Walama kok layak dene ora ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasinu akhlaqakum hasinu padha bagusana sira kabeh akhlaqakum ing pira-pira tata krama sira kabeh. Kanjeng Nabi lak gak ngendika tata kramamu iku apik ana. Kanjeng Nabi ngendika kaya mengkene iki berarti Kanjeng Nabi ngulangi nek tata krama iso dirubah sing asale ala dadi apik. Kok Kanjeng Nabi merintahno api ana tata kramamu. Ah nek kapan tata krama gak iso diapiki, lha apa Kanjeng Nabi ngongkon ngapiki? Fa kaifa yungkaru kaya apa den ingkari apa hadza ikilah. Ikilah kaulun Nabi to kaula Rasulullah iku mana mungkin dawuhe Kanjeng Nabi kok gak iso dipercaya. Kanjeng Nabi sing ngendika lho api ana tata kramamu iku nuduhno nek tata krama iso diapiki adapun gak apik ya paling gak gelem ngapiki. Fi hakil adam dalam hake anak Adam wa taghyiru khulqil bahimah utawi ngowahi khulukil bahimah tata krama raja kaya mungkin niku mungkin. Ojo mana katik menungso duwe akal gak iso api o nalikane dirubah didik diulangi gak rojo kaya ku iso kurang apa ta saiki rojo kaya nek dilatih iso kok dadi tata kramane apik iwak lombo-lombo sing asale kerenge setengah mati nyokot anak segoro bareng dilatih yo kena tumpake cawe edok-edok iki. Iso guyon, iso rangkul-rangkulan barang. Iwak lombo iku cah iso dilatih. Apa maneh menungso. Iki wong kalu karena den critano Pak Al-Bazi manu alap-alap minal istikhas. Setengah sing kewan sing kesit ilal unsi maring lulut. Alap-alap sing kesite setengah mati bareng dilu. Dilulu malah kena kon ngeterno surat asu kurang apa tak asu bawa nyokotan bareng dididik iso dadi penjaga rumah yang setia nurut sampe iso ngomong anake asu iku sampe delok nang televisi bapak mbokne luwih kerja anake dimong asune wae mangan sing nyediakno mangan asune wae ngombe ya ngono sing disediakno mangan ya asune. Asu sing ganase kaya mengkono iso lulut, iso dadi teman yang setia. Wal faros jaran sampean delok jaran. Sing asale nang tengah alas nggone NTB kono
Wah girase setengah mati nyokotan ujarane ora nyepakan. Kowernge setengah mati nang tengah alas. Tapi nek dididik dilus suwe-suwe iso kongon nyeret dokar myung-myung-myung ditumpaki wong limo pecuti nurut ae. Delen nang tengah pasar campur cah wedok-wedok gak nyokot iki meneng ae. Gak ubah blas. Itulah jaran. Semenugo saiki sampean sing asale nafsu nelek jahate setengah mati nek dirubah iso-iso berubah. Semua asale kena narkoba wis nyolongan pisan wis ngono ngamplengan pisan gak kena ditoto jajal dirubah alon-alon kok lak iso pelan-pelan dikuat-kuatno dirubah iso. Tapi hati-hati lho, biasanya kumpulan iso nggawe menungso katut. Biye niku ana ya bocah Jakarta, anake wong gedhe. Bapake profesor doktor sing terkenal nok guru besar Universitas Indonesia kono. Dek bubake Pondok Sunan Drajat sekitar bangsa tahun 80-an, 78. Wis luwe sekitar tahun 90-an. Kena narkoba. Jaman iku wis kena narkoba ya, tahun 90-an piro, 90-an. Wis sampe anane wae bapakne didol kabeh. Digawa rene, diterno karo ibuke. Nok kene iku persis biyen nok ngarepe omah kono wite kelampok, ngletak. Kemlimbruk nang isor kelampok dirubung laler, dikrubut cah cilik-cilik padha bocah ganteng, bocah SMA kelas 1. Nok Jakarta kono. Lho ngono tak lebokno omah sampe sak wulan luweh kok disambangi ibuke gek eling. Saya di mana? Cuah kok kebangetan yo ngono. Nok kene waras apik. Biyen kepengin sekolah SMA nok kene durung ana semeyane. Tak sekolah nang Mazratul Ulum Peciran kono. Suwise bapakne gengsi mergo anake sekolah nang desa padahal bapakne profesor doktor. Anake sekolah nang kene setahun digoreng Jakarta. Pindah nang Jakarta kono, nang Jakarta kumat maneh. Narkobane. Sampai mbahne iku disaduk uange kene, sampai uange melese. Ko radio kabeh didol kabeh. Bareng kumat maneh. Dheweke budal ning gone panggonane golf iki lho. Boncengan sak kancane numpak Vespa. Lah kok nabrak buk sing diboncengno mati sak nalika gak ngerti anake sapa. Terus anake wong Jakarta niku pikange pedhot, uange pedhot, persis uange mbahane sing disaduk. Lah kok dhek uange pedhot igone pedhot. Dheweke nang rumah sakit nangis, celuk-celuk Pak Gofur celuk-celuk terus. Sampai bapak niku rene aku dijak ning Jakarta. Tak parani nang rumah sakit ape ngrangkul aku gak iso tangi pedhot kabeh. Aku gak mentolo ndelok tangisi. Tak parani, tak lus-lus. Katoke seneng nang rumah sakit tak lus-lus. Aku nang kono nginep sedina suwengi tak tunggoni. Tak tinggal mulih oleh rong dina dadakan mati. Ya mati. Sing salah sowe bapakne kok upamane gak digo mulih gak mati sawangane. Seno kene ngono. Bapakne getun, ibuke kandha aku Pak Kopur, lha opo biyen kok tak go mulih. Kok seno pondok ono gak mati anakku kasep kadung mati ya. Hati-hati lho, konconan iso nggarai nyeret maneh sing asale waras iso kumat maneh. Iku gek penyakit bangsa narkoba lan liya-liyane. Wal farosi minal jamahi songko acara saiki ana kewan sing paling galak diarani apa yo nek wong ganas kewan buas ilal ingkiati maring nurut kewan sing asale buas setengah mati iso dadi nurut dikendaleni mergo dilatih sampean yo ngono menungso. Sampai nek kapan kepingin dadi wong apik ayo dilatih ngulak pelan-pelan dadi wong kelakuane apik.
Naam iya jarene fakai fayung karung. Jadi gak mungkin nek kapan gak iso dirubah. Wong Kanjeng Nabi ngongkon ngerubah. Al jibilatu utai wateke menungso mukhtalifatun niku beda-beda. Wateke menungso gak padha lho. Sebab iku cara Pak Kiai sampean calone Pak Kiai kudu pinter nyelidiki. Nek kapan ndas ngelu obate yo sekalor. Geger linu obate rematik. Weteng senep obate mah. Penyakiti menungso sing diarani tata krama Allah. Iku tata apa tombone yo gak padha. Badua utahe setengah jibilah syariatul qabul ana sing cepet nampane. Ana menungso iku nek dikandani saithik langsung nyaut. Langsung iso berubah, gampang dielingno. Tapi ana sing kebangetan yo menungso. Wa badua utahe setengah jibilah iku batiul qabul alon nampane. Ana sing dikandani sampai elek sedina kandani ping 17. Nang nyantol siji lali pisan. Iki menungso tajaran iki. Tapi ono menungso dikandani pisan langsung sadar mantuk-mantuk sadar temenan. Topo sing dikandani bolak-balik mentereng ae iku pirang-pirang. Sebab iku sampeyan nek ngandani kudu sabar. Ku menungso iku macem-macem. Saman balik maneh eling ring dawuhe Kanjeng Nabi. Sama ini calonnya torekot pendidikan lho. Tugasnya sampean ngandani wong sing beling supaya dadi apik. Bolak-balik tak elingno dawuhe Kanjeng Nabi pesen ring mantu yang setia Sayyidina Ali. Ali wonten dawuh Kanjeng Nabi, wis ngene ya Ali, awakmu tak wasiati wasiat sing luwih bagus kanggone awakmu. Luwih manfaati kanggone awakmu, wasiat nopo Kanjeng Nabi? Wis jarno Ali, wong iko ibadah melalui ngakeh-ngakeh no wiritan, sampe entek-entek tasbih pedat-pedot saking buantri ngumet noni. Sing iko ngakeh-ngakeh no poso sunat sampe ngelempet wetengi, sing iko ngakeh-ngakeh no sembahyang sunat sampe ngapal batuke. Tapi awakmu Ali, kek nopo kulo Kanjeng Nabi, awakmu tak peseni yo Ali, awakmu ibadah melalui otakmu Ali. Kek napa maksude Kanjeng Nabi ibadah gunakno utek niku ngene lho Ali sing tak karepno. Nek ana wong ala siji kelakuane, wong bodho siji iso dadi apik, iso dadi pinter gara-gara awakmu. Iku luwe apik kanggone awakmu timbang wiritan pirang-pirang tahun, timbang sembahyang sunat pirang-pirang tahun, poso sunat pirang-pirang tahun. Sampeyan saiki diapalno, diulangi ngene iki. Dititeni bisa ulang nonok desane dewi-dewi. Soalnya apa nek ana wong desa sampean bodho siji iso pinter ngaji gara-gara sampean. Nek desa sampean ana wong nakal siji iso dadi apik gara-gara sampean. Iku luwih apik kanggone sampean mungguhe Gusti Allah timbang wiritan tek-entek tasbih. Sembahyang sunat sampe ngapal batuke, poso sunat sampe nglepet wetenge. Jadi usahakno supaya sampean besok wong siji paling gak iso minterno wong 10. Wong siji iso ngapii wong 10 paling saithik. Bila perlu sampai atusan. Jadi teni iku ibadah sampean supaya sampean dadi ibadah sing urutan nomor siji. Jari Kanjeng Nabi bi ilmil ulama. Dengan ilmu sampean iso nggunakno ibadah sampean. Minterno wong bodho ngapi wong sing olo-olo kelakuane.